Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Para rawuh ingkang minulya, kula mboten maca ayate ning menawi ningali kitab kuno diarani kitab Dardiri. Teng mriku dipun terangaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sare wonten Hijr Ismail. Tengriku enten wakilah sare wonten dalemipun Nyai Ummi Hani. Niki gak kenek dibandani mungkin, gak kenek dibandani barangkali, gak kenek dibandani kira-kira. Niki mboten oleh, gak bener karune malah kufur, nek bener salah sijine malih nyalahno dawuh. Lah nek bener karune jelase yo apa? Dadi mboten mungkin iku sing bener iki, sing bener iki, sing bener iki ket besok gak ketemu benere karo padha benere. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi nggo Hijr Ismail ya bener, nggo daleme Nyai Ummi Hani ya bener. Contoh mawon, Mbah Royan Mojokerto daleme kalih ten nampa nggih enten, ten kemantren enten. Tapi karo-karone niku nek ditamoni mesti ana. Lho niku Mbah Royan. Napa malih Kanjeng Nabi? Liyane niku malah enten Mojokerto dalang Mbah Condro. Suwengi ditanggap 7 kabupaten ditekani kabeh. Mosok Kanjeng Nabi kalah mbek dalang. Lho lah ngoten. Ya niki kula kali panjenengan perlu dibenerno karone. Ngeten iki kadang-kadang gak dijelasno sampai teko dalang ngoten nggih. Cik yo apa yo apa. Ngoten. Mbah Condro Trowulan. Bapakne Mbah Pit ditanggap 7 kabupaten. Ditekani kabeh. Kadare dalang. Tur yo gak wajib diimanno. Napa malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keterangan kaya ngoten niku senajan wakilah yakin karone niku bener. Ojo cacak kok umpama daleme Nyai Ummi Hani kalih Hijr Ismail piro adohe. Kanjeng Nabi Isra sampai Mi'raj ceritane gantek suwengi. Tapi padahal sing tinggeni sare niki dereng sampai adem tasih anget. Kanjeng Nabi berangkat sampun rawuh malih. Nek ngono cedhek nggih. Ngaten. Jadi mulane bab keanehan sing kaya ngeten iki kula kali panjenengan ojo kathik Kanjeng Nabi niku dibarangkali. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi ojo katik dibarangkali, ojo katik dimungkin, ojo katik nurut pendapat saya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi niku ayate. Hanya Maha Suci Allah yang menentukan. Para hadirin sekedhik nyebal. Kula kisah haji kali panjenengane Yai Syamsuddin. Kalih Gus Taufik, kalih Gus Pat. Ngisi enggal niki
nalikane jamaah haji Indonesia terlantar ten kene Musdalifah sedaya kata sing mlampah tapi kula moh mlaku polahane bengi wis diparani mbah sinten karo Husaini nggih mbah awakmu tak tuturi le ya nggih wis aja katut kabure wong akeh temen aja gubuh-gubuh sebab kabeh iki tanggung jawab mbah irangan mbah sinten kula namung matur nuwun kula kandha kali ibu lare-lare aku tak turu sapa sing mara mrene Pak Kiai ndi temen aku aja digugah ngoten niku tetep kula digugah dilok-lokaken Gus Taufik wis berangkat kabeh berangkat sampai ndekok ae ngene iku dindekok-ndekokno bojo kula niku aku lho kandha nek kon butuh mlaku-mlaku tapi aku temen mau mlaku aku gak nganut karo kon ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa kon nganut aku sakaremu gak nganut budal turu lho tapi nggih digremengi ancene wong wedok kok malah gremengi niku napa tunggal gak bakas kemanten tapi gremengi napa bakas digremengi wong wedok pun bareng nginjing jam 6:30 enten bis kosong lho kok dadak ngomong cara Jawa aku iki Abdal teko Mesir goleki putuku kate tak terno jendela dibuka kula diawe Muhammad Husaini bin Ilyas Mojokerto wah aku putune Abdal kaya ngoten lajeng kula sowan rewangmu jak numpak nggih alhamdulillah niku bis siji ditumpaki wong 90 mboten desekan ngene griya kata sing teko nggon kula mular Gus mosok bis saged mekar kula kandhani aja cacak bis gak mekar kuburan niku lho iso mekar ngoten iki dadi tiyang 90 numpak bis lah wong pajete kaya ngono kok iso liwat terus terang mawon sing ngemehi dalan sing nyimpang wong niku hansip lampun mosok kok mekar ono hansip tapi kenyataan tak kena tengriki niki hansip wah iki hansip tambah beras iki rupane ngaten lani dadi mulane bagak dikawal sapa ae dikawal hansip wis lutung lho ngoten dadi kit Musdalifah sampai teko Mina dikawal kali hansip tekne hansip malah topine elek-elek ana sing didepno nang mburi ana sing sembarang alhamdulillahirabbil alamin lho niki gak usah dhuwur-dhuwur teko Musdalifah nang gone Mina jam 6:30 wis berangkat sampai melontar jumrah ringan ten pundi mawon ringan mboten kula critakno kabeh mulane kula lek cerita niku ojo dipercaya sebab iki gak termasuk rukune iman ayo percaya nanggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya ingkang minulya, Kanjeng Nabi diangkat kali malaikat Jibril. Dibeto ten ngene sumur Zam-Zam. Lajeng dibedel. Dibedel nek jarene kitabe nerangno wong Kanjeng Nabi gak ndek kotoran kok kotorane dilangi. Gini ku namung istilah Kanjeng Nabi lahir pun boten gadah kotoran namung istilah lajeng Kanjeng Nabi diisi iman ilmu yakin Islam petang perkara iman karo yakin niku napane iman niku maknane percaya yakin niku mantep
enten percaya tapi gak mantep niku nggih pun cacak kok wong biasa ten Quran dipun nerangaken Bismillahirrahmanirrahim wa il qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaika summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa da'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam annallaha azizun hakim. Lho Nabi Ibrahim alaihi salam matur dhateng Gusti Allah. Gusti apa dos pundi panjenengan niku carane nguripno wong mati? Gusti Allah dawuh awalam tu'min. Apa awakmu gak percaya? Lu nek percaya niki percaya walakil yatma'inna qalbi ati kula niki lho cek tambah mantap. Mulane ukurane iman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh as-sabru nisful imani wal yaqinu al imanu kulluhu. Sabar iku cek separone iman. Makanya sabar kalau wau sampun dipun dawaken abote kaya ngoten niku. Tapi nek yakin niku diarani iman sing wutuh polahane wis mantep. Nabi Ibrahim matur, kula niki pun percaya walakin liyatma inna qalbi. Cuma ati kula niki kersane tambah mantep. Gusti Allah dawuh ngapeo jenis burung akeh papat iku encel-encelen urapen dadi siji. Nek wis urap delen gunung sebelah kidul, delen gunung sebelah lor, delen gunung sisih wetan, delen gunung sisih kulon. Mari ngono panggilen sak monten lah jenis burung niki maceme papat niki tapi nggih nek ten sipate menungso nek iso didoi. Siji gagak. Gagak niku gak kena dipercaya. Masih nyolong dendeng diburak niku mesti muni gak. Kanjane gak kena dipercaya. Dene nek ana gagak muni iya iku gagak yo ditomboki lho lah ngoten nggih. Gak ono gagak muni iya ya tetep gak ngono. Nek muni iya malah jenenge dudu gagak. Dadi mulane kula kali panjenengan dadi wong lanang aja kaya sipate gagak. Nek niate wayuh ya wayuh lho ngono ae. Nek gak ya alok gak lho ngoten mawon. Aja katik kaya gagak. Nomor loro merak. Merak niku mermayora. Berarti melek terus. Artinya ya napa? Ya aja celalaan lho ngoten lho. Lah merak niku ketoke gebyare apik tapi panganane uler. Dadi niku nggih cacatan. Nomor 3 mentok. Putih bersih tapi nek gak ngerocok peceren kok kurang seger. Terus nomor sekawan jago. Dadi wong lanang niku nek sipate kaya jago malah gak tepak. Jago niku mboten qawwamuna 'alan nisa. Jago niku lanang tapi gendeng. Lek si wedok anggrem mesti ndelek lanang wedokan maneh lho ngoten lho. Niku jago lho ngoten. Tur katutan. Mulane kula kali panjenengan lanang ya aja kemalan katutan. Malah kadang-kadang kula terangaken
wong rabi niku padha karo wong ibadah haji. Ngoten iki kata sing angen-angen, mosok nggih wong rabi niku kaya ibadah haji. Ibadah haji niku nek ten Quran didhawuhaken manis tato'a ilaihi sabila. Nek mampu haji yo, nek gak mampu ya lalar gawe. Masih rabi niku nggih ngoten. Ma'asiros sabab manis tato'a minkumul ba'ata. Jadi pemuda-pemuda itu nek mampu rabi yo. Lah haji niku nggih ngoten. Nek mampu bah haji bolak-balik baga. Wancene mampu. Masih rabi yo ngono, nek mampu bah bolak-balik baga. Lah ngoten ta. Mampu lah nek gak mampu ya aja lho. Ini kula ngathukaken niku ngoten niku. Para rawuh ingkang minulya, niki sing kula aturaken iman karo yakin. Nah saniki terus permasalahane penting pundi ilmu karo hidayat. Napa ilmu niku dadi hidayat? Nek ilmu niku hidayat, lan napa Kanjeng Nabi kok dawuh manis dada ilma walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Sapa wonge ilmune tambah akeh tapi kok gak oleh petunjuk teko Allah, ojo dianggep kaya ngene iku cedhek nang Allah, bahkan dibenci karo Allah. Nek ngono bodoh oleh hidayat karo pinter gak oleh hidayat, palang bodoh oleh hidayat. Sing luwih apik dasar pinter tur oleh hidayat. Nuwun sewu, ojo cacak kok menungso. Hewan niku lho nek oleh hidayat gede manfaate nang menungso tur dicintai karo menungso sak donya. Hewan oleh hidayat. Nggih, aja cacak kok menungso. Sak pira bodhone menungso, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo iso gawe manfaat nang gone menungso. Hewan nopo oleh hidayat niku? Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Siji. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki dhululan yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dzalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Pun sewu, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo gawe manfaat nang gone para menungso. Sapa? Tawon niku diparingi hidayat karo Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Gusti Allah paring hidayat nang gone tawon. Siji, tawon didhawuhi anit takhizi minal jibali buyuta. Tawon gawe omah. Mulane tawon senajan cilik pinter gawe omah. Macan niku gede gak iso gawe omah. Polahane gak oleh hidayat. Sebab tawon wis dihidayati karo Allah gawe omah. Minal jibali gawe nggo gunung-gunung kena. Wa minas syajari gawe yoga wit ya kena.
wa mimma ya'risun masih gawe nggon sing wis dibangun karo menungso ya kene nuwun sewu sebab hidayate Allah tawon niku gak tahu sekolah mbarekan sapa tahu muruk tawon lho ngoten lho tapi nek gawe omah niku lho ukurane padha ing mongko tawon gak ngerti meteran gawe ukuran padha kadang-kadang tukang ecik penceng gawe napa-napa siji gawe nggo gunung-gunung mulane sumber madu sing kathah ten pegunungan nggone wit-witan tawon ning gawe omah koyok ditemplekno tok sak pira gedene omahe tawon dirok gak gelem rutuh kula mbek sampean ayo nyacak ditemplekno ditinggal wis rutuh sebab tawon sing oleh hidayat wa mimma ya'risun kapan ana omah dinggone omahe tawon mesti wong tuwek-tuwek ngomong nak tawone aja sampe nyingkrih mergo omah nek dinggone tawon alamate rezeki gak iso sudo mboten enten wong ngomong ogro-ogroen tawone jan nyingkrih mboten enten malah jarno niki siji bab gawe omah nomor loro summa kuli min kulli samarat tawon awamu nek mangan aja ngawur mangano sarine buah-buahan nomor 3 fasluki subula rabbiki zulula awakmu nglakoni perintah diparingi gampang karo Allah nuwun sewu napa sebab tawon kok iso gawe omah sebab rukun mboten enten tawon tukaran kula kecilik sampai tuwek wong adu jago roh adu pet ana pengarani adu jangkrik roh kadang-kadang wong adu wong nggih gulat nggih tinju niku roh tapi nek ana arek adu-adu tawon dereng enten lho ngoten dereng tuwon sampai tuwek nih ayo ndelok lomba adu tawon kepingin nabuh ngoten dadi mangan tawon niku dikongkon milih sarine buah nomor 3 pasluki subula rabbiki zulula nuwun sewu tawon niku nek miber nggih monggo diwasno sing jelas nek kira-kira wis jarak 5 meter utawa 3 meter tawon niku mesti gerak gawe angka 8 mesti gerak gawe angka 8 napa perlune sing diliwati niki gawe manfaat kancane bek ndeleki cek iwu-iwu tadi terus ngoten saking rukune sebab tawon niku mangane milih yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi syifaa'ul linnas mula Kanjeng Nabi sampai dawuh masalul mukmini kamasalin nahlah wong mukmin niku diibaratno kaya tawon mulane wong mukmin niku mesti rukun wong pokoke mukmin gak ngarah urip duwe musuh mergo kabeh niku dianggap dulur kamasalin nahlah jadi wong mukmin diibaratno kaya tawon napa sebabe iza torot thayyibah tawon niku miber nang diae tujuane tawon mesti apik kula kali panjenengan dalu niki teng Tambak Beras tujuane apik wa iza akalat thayyibah tawon nek mangan gak ngawur sing dipangan sarine kembang wong mukmin nek mangan gak ngawur senajan titik tapi nek halal niku sing dideleki
senajan akeh tapi nek haram didoi, tapi niki rada abot. Umpama ana padhean pilih ndi dhuwit 10.000 halal karo 100 juta haram, gak iso mbadi lho, ngoten lho nggih. Gak iso mbadi niki wabet kaya ngeten iki. Jadi wa iza akalat thayyibah, tawon niku nek mangan golek barang sing suci, sarine buah-buahan ya sarine kembang. Wa iza wadoat thayyibah, teleke tawon niku nggih suci, jenenge madu, kenek digawe tombo. Malah terus hadis tawon niku nek mencok wit-witan sing gabrek, gak bakal wit-witan gabrek iku rontok, malah tambah kuat nek dinggone tawon. Mulane wong mukmin niki kadang-kadang diperenco ndinggon sing sajake gabrek diencoki jane dadi apik. Niki contoh siji kali laler, malah tawon niku nemen oleh duweni tata krama. Nggih, sak lawase urip kula dereng tumun ana tawon mencok go irunge wong. Tata kramane nemen lho, ngoten lho. Wong mati ae tawon gak wani mencok go irunge wong. Siji karo laler. Laler niku nek mangan ngawur, mari mencok nggo jambu mateng, terus mencok nggo putetan, mari mencok nggo putetan, mencok go irung. Mulane laler niku tetep dadi wadanan. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, kitab alit Bulughul Maram. Sewu niki mboten kula umbi damel gambaran. Kanjeng Nabi oleh dawuh niku ngoten, nek ana laler nyemplung go omben, ben sewu kula buka tok, nek omben niki sik dibutuhno diombe, laler sing nyemplung iku aja kesusu dicothik dibuak. Nek kate dicothik dibuak, laler iku delepno dhisik. Niki nek akal cetek niku mesti gagas, apa cekne sedep dikongkon delepno. Lah nek butuh sedep ae ngebyok ae oleh akeh, sak krawukan wis krasa. Ngeten iki zaman sahabat Kanjeng Nabi niki pun ditangkleti Rasul apa? Laler niku jijik, nguasno tok jijik. Kecemplung ten omben niku lho. Lek ajenge dibucal kok kendelepaken dhisik niku enten apa? Kanjeng Nabi dawuh, suwiwine laler sisih kiwa iku ngandung benih penyakit sing bahaya tumrape menungso. Sekali laler iku nyemplung go omben, benih penyakit iki wis urap go omben ngono. Tapi ngerti ya, suwiwine laler sisih tengen iku ngandung benih pengobatan sing iso nyirnakno benih penyakit sing wis urap iku. Mulane inna likulli da'in dawaun. Dadi nek didelepno berarti benih penyakit wis ora ono. Subhanallah. Kaya ngeten iki Bulughul Maram niku wis dijibola balik. Tapi rumasa kula nggih dereng ngenten santri niku sing neliti sampai sakpiro kebenerane laler. Nggih dereng ngenten. Nggih ternyata sampai saniki nggih hadise pancet ngoten. Tapi alhamdulillah senajan santri durung ana sing neliti, nalika Islam mlebu tenggene daratan Eropa dumugi Inggris, hadis dikembangaken, wong kathah sing ngrungu tibake dudu wong Islam niku neliti.
Kanjeng Nabi dawuh iki iso dipertanggungjawabno apa ora. Sinten sing neliti kaya ngoten niku? Profesor Dr. Alexander. Jane Alexander niku nggih bahasa Arab Al-Iskandar. Tapi wong mriko nek ngunekno Alexander. Dan iki baru neliti sakpiro kebenerane dawuhe Kanjeng Nabi ing mongko tiyang Islam. Laler niki dibetoten laboratorium ternyata nggih suwiwi sing kiwa ngandung benih penyakit sing berbahaya kanggone menungso, suwiwi sing sisih tengen ngandung benih pengobatan. Mulane Profesor Alexander niku nek nyebutno dateng Kanjeng Nabi, tapi wong bahasane wong barat niku miring, ngarane Muhammad ya Muhammad. Muhammad is all round. Mbah manani gak ngerti kula niku nggih ngoten niku lho ngoten ngene. Sak monten oleh ngelem Kanjeng Nabi. Berarti nek ngene ilmune Kanjeng Nabi ku gak kena diungkuli. Dadi mulane kula kali panjenengan ojo pisan-pisan madak-madakno Kanjeng Nabi nang liyane. Lho niku Profesor Alexander kaya ngoten. Lajeng profesor niki terus nyiptakaken obat. Sing obat niki kanggo nenggulangi penyakit sing teka suwiwine laler sisih kiwa. Sebab pendapatnya Profesor Dr. Alexander niki, di mana ada manusia pasti di situ banyak lalat juga. Dadi atine niku ngeman nanggone menungsa sak donya nyiptakno pengobatan jenenge obat penisilin. Mulane jenenge ditambahi Profesor Dr. Alexander penisilin. Uang niku nek pinter jenenge ditambahi tambah gagah. Mulane anak-anak santri sing sekolah ten ngriki ojo kesusu nambahi jeneng mundak gak tapek pantes. Wong gak pinter kaya kula jenenge ditambahi diguyu wong Muhammad Husaini penisilin. Lho kaya wong mari diboboki malian lho lah ngoten. Sijine pinter ambek bodho niku kaya ngoten niku. Ing rene lho ngoten. Islam niki kaya ngeten hebate penelitiane. Sampai digawe pitakon-pitakonan kanggene wong barat. What Islam? Islam itu apa? Islam is a religion. Islam adalah satu-satunya agama. Berarti selain Islam juga ada agama. Sing paling tepat buat Islam, Islam is way of life. Apa Islam? Islam adalah jalan kebahagiaan hidup. Terus ini ku kata what Islam? Islam is political item. Mbah sak terus lho ngoten mawon. Wong kula niku mek krungu tok gak tau sekolah kula niku lho. Lah mula sangka niku sering kula aturaken. Kunci bahagia bukan hanya dalam rumah tangga, tapi untuk keseluruhannya adalah istighfar. Para rawuh ingkang minulya, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pirsa nek Kanjeng Nabi niku susah. Dadi Abu Jahal niku nggih pamane Kanjeng Nabi, nggih pamane Sayyidina Ali. Berhubung Sayyidina Ali karramallahu wajhah tasik lari. Matur nang Kanjeng Nabi. Kula kepingin tenggane Pak Ali. Iya, rono. Jawabane niku ringan. Iya, rono. Lah wong cek arek.
Tibake griyane Abu Jahal niku teko njaba teko tengah niki enten 7 omah. Berhubung Sayyidina Ali karramallahu wajhah niku jek arek. Dadi mlebu metu tidak ada larangan sama sekali. Bareng pun tengah-tengah omah Sayyidina Ali karramallahu wajhah tengriku 7 omah niku dikunci kabeh. Etan kidul kulon lor dikunci kabeh. Tadi berapa ratus sing bal yadaun hadiah undangan wadya balamu. Dikumpul nglumpuk teng tengah-tengah kaya ngoten niku lawang kuncian kabeh. Siapapun kan boleh masuk. Teng mriku termasuk sing dadi tokoh Abu Jahal, Abu Lahab, Abdul Bukhturi, lali kabeh jenenge. Nek sampai niling ya sampean waca dhewe. Bareng pun nglumpuk kabeh rapat. Ya apa carane iso mbunuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho sing dirapatno niku. Dadi pendapate tokoh-tokoh niku nggih macam-macam. Begini. Tiba-tiba. Tuh niki tiba-tiba. Padahal seluruh pintu dikunci, sama sekali tidak ada orang bisa masuk. Tahu-tahu ana wong tuwek teko. Rambutnya putih, hidupnya putih, alisnya putih, motone ini lho putih. Sembarang kali putih. Nggih niku sing diarani setan abiyat. Setan putih mulus. Nah nek sanika ana wong motone putih ya moto gak ketok lah ngono. Setan putih mulus. Musuhe Nabi Rasul ket zaman Nabi Adam alaihi salam sampai teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kok diarani setan abiyat, setan putih mulus. Roro di tengah-tengah kerumunan orang-orang yang musyawarah bagaimana cara membunuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan abiyat teko karo pendukung-pendukungnya Abu Jahal. Setan abiyat diungkuli pedang. Tuwek-tuwek melok ngelumpuk tak sepet pedang. Setan abiyat guyu. Lawangmu kok kunci kabeh. Aku mlebu tanpa buka lawang. Kok ungkuli pedang gak ana gawene. Aku iki roh siji-sijine sing ngelumpuk. Roh kabeh wong jane setan arene. Aku roh siji-sijine sing ngelumpuk iki roh. Aku mrene iki ngemai dalan. Tapi kudu nganggo perjanjian resmi. Nek iya dalan pembunuhan iki tak terangno. Tapi nek Allah ora aku nyingkrih. Masih kok kancing aku metu. Abu Jahal ngadeg. Mbah
Apa? Ojo kesusu nyingkre pose. Iki ngono musyawarah durung toto. Sampeyan iku moro-moro tok delay. Lho ngene lho Abu Jahal. Aku iki ndukung awakmu bantu kepentinganmu ngewangi usahamu sekuat tenaga hasil atau tidak. Ngoten kok ngono sampean? Iya. Soale sing kate dibunuh iki kekasih Gusti. Niku lho. Ngono. Tibake setan ya iso ceramah ya. Kate dibunuh iki lho kekasih Gusti Allah. Jadi aku sekuat tenaga membantu hasil atau tidak. Nek oga aku tak metu. Siapa bah? Sing penak ya apa ya bah? Jenengmu Mas'ab. Abu Jahal iki jenenge Mas'ab. Mas'ab niku wong sing atine gak iso tenang. Atine moncat-mancit iki jenenge Mas'ab. Ngene. Iki wis kate magrib jenenge. Awakmu ndelok arek nom-noman sing gak mampu pendidikan. Mulane enten tempat pendidikan yang istimewa seperti ini, subhanallah, gak bakal kelebon setan. Allahumma nggih. Delek arek nom-noman 300 sing gak mampu pendidikan. Terus ya apa? Gampang, kerawuane gampang. Olane njaba iku wis arek gak kenal pendidikan blas ngoten. Ngene iki kate magrib. Arek 300 iku ceklono pedang siduk dam. Pira doe nggone ponakmu karo kene. Engko magrib persis kudu kok kono omahe dikepuk. Musyawarah kaya ngoten niku langsung Sayyidina Ali karramallahu wajhah wangsul dhisik sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur dan Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul apa dikengken magrib paman Abu Jahal gerakno arek 300 nggawa pedang kabeh ajenge dugi mriki ajenge mbunuh panjenengan. Taniki pun meh magrib. Lho, nek ngono ya selote lawang iku utak ono. Selote cendela iku utak ono. Kancinge lawang utak ono. Lah kok ngoten, engko nek mlebu gak kangelan ngene. Dan umpama jenengan iki lho diancam wong mosok ngoten. Kancinge lawang utak ono kok cek gampang mbah. Masyaallah. Sak monten Kanjeng Nabi lakon kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kancinge lawang cengkale lawang utak ono. Engko nek mlebu cekne gak kangelan. Sano nek kangelan. Astagfirullahaladzim. Saestu Ali nggih wis kon mbek aku ambek
Sahabat Abu Bakar kene, gak usah kupu-kupu. Nah sedaya ngancam Kanjeng, atase diancam ae lho. Wong diancam ae lho kok gopo, lapo. Ngoten rene. Pasti iku nggone Gusti Allah. Masih gak diancam nek wayahe bongko ya. Nggih. Sakmonten oleh belajar tauhid datang Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Nggo njopo ket mari magrib pating kelotek. Nggawa pedang niku wau. Tambah bengi, tambah bengi, tambah bengi. Wong gak ono sing mlebu. Ali, nggih Kanjeng Rasul. Ayo turu. Ayo turu. Umpama jenengan dikepung ngoten iso turu. Ayo turu. Ngoten iki lho Kanjeng Nabi dawuh ngoten langsung sare. Apa tengerane Kanjeng Nabi nek sare? Tengerane Kanjeng Nabi nek sare mesti ngorok. Mulane nek jenengan tilem kok kane sare berarti niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut tok sing gampang ngene. Mulane ibu-ibu nggih ngoten, nek bapak-bapak kate ngorok, anake rame-rame kandhanono. Nak menengo ibu abahmu pompong niru Kanjeng. Ya muga-muga gak nglelir. Sakmonten lho, niru Kanjeng Nabi sing paling gampang nek turu nganggo ngorok. Ngene. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Mumpun bareng dikepuk Kanjeng Nabi sare ngorok. Malaikat Jibril alaihissalam ngorok niku lho. Malaikat Jibril alaihissalam rawuh uluk salam langsung Kanjeng Nabi binara. Lah nek kan kalih sampean ngorok, aja cacak kok diuluhi salam guyangan banyu kabeh. Masyaallah. Kanjeng Nabi langsung binara. Enten napa malaikat Jibril? Nggih. Niku ten jaba niku. Setan abiyat perang teng mriku. Bolone Abu Jahal pun penuh teng mriku. Gusti Allah paring dawuh, paring wahyu. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddam fa syainahum wa hum la yubsirun. Panjenengan waos ping 3. Tapi panjenengan ngapik lemah sak gegem. Nggo daleme Kanjeng Nabi niku berarti gak dimester. Mulane sapa omahe keramikan, sapa omahe kate nganggo granit iku berarti gak niru Kanjeng Nabi. Mending tetelono niru Kanjeng. Angel maneh niru Kanjeng Nabi nggih. Ngapel lemah sak gegem kok jerone omah lho ngoten lho. Ya Allah diwacakno niku ping 3. Disawurna teng gene pintu, pior jendela, pior. Balane Abu Jahal keturun. Plus sa Abu Jahale pisan setan abiyat niku lho ngantuk. Setan iso ngantuk, padahal gak ono setan turu. Ngantuk. Mulane anakku sing cek nom-nom, bek menawa dadi kemanten anyar kok mara tuwa gak turu-turu, sawurana wajahana. Iso gak ngelilir sampe pedhok. Bareng pun disawuri kabeh niku padha ngantuk. Padha turu.
Sayyidina Ali karramallahu wajhah didhawuhi, Ali nggih kon manggono nggo turunku kene, kemul kowe iki nggonen lawang iki aja kate ditutup, babah setengah melek setengah nutup. Aku dijak malaikat Jibril alaihi salam nanggone napa Jabal Sur. Dan Jabal Sur kidul, Jabal Sur niku ten kidul. Tadi jenengan nek terus Jabal Sur wala tak ceritane muga-muga iso ana lah ngoten ngene. Tadi Jabal Sur niku lho kidul. Dijak kali malaikat Jibril teng Jabal Sur. Tadi Kanjeng Nabi nang Jabal Sur niku mboten sengidan. Perintah Allah ngiting malaikat Jibril alaihi salam. Mpun bareng setan abiyat niku nglilir ngamuk. Wong dikongkon jaga ndekok kabeh. Tawuk-tuwuke teken. Lah sampean ya aku ya keturun ngene. Maido tapi awake dhewe gak nglilir. Dilokno karo Abu Jahal. Wis pisah aku saiki gak gembul sampean. Aja ngono ta, aja ngono, aja ngono. Setan diuring-uring miper nyut nang angkasa. Lah nguwasno ngidul ngetan ngalor ngulon. Bareng nguwasno ngidul kullu baitin anta sakinuhu adaat nurun ilal ufuki. Gondinggan kapan dinggan di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti ada cahaya sampai tembus ke langit. Aneh kaya ngoten. Nggih. Shallallahu Muhammad. Mpun bareng setan abiyat nguwasno ngidul ana cahaya jelas nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan abiyat nggerakno sing numpak jaran gawa pedang, nek sing mlaku kesuwen ngoten berangkat marani teng cahayane. Bareng pun cidek setan abiyat ning mboten wani kali malaikat Jibril alaihissalam magrok. Abu Jahal apa mbah paranono ya wis go kuno iku sing kok goleki. Nek kon gak gelem marani tak tinggal, nek gelem marani tak tunggoki. Lari kok mbah aku gawani mek malaikat Jibril. Teracake Kanjeng Nabi niku didilati kodok karo kadal. Cek ilang teracake Kanjeng Nabi. Sekaligus laba-laba kemelandingan gaya omah ditutup laba-laba. Sekaligus ngajenge Kanjeng Nabi niki enten manuk merpati anggrem. Bingung kabeh. Bingung kabeh. Setan abiyat ngotot. Ya wis go jero ngono iku. Abu Jahal muring-muring. Rika iku dudu menungso. Nek mlaku gak ana teracake. Sing tak goleki iki lho menungso mesti ana teracake. Apa kok teracake gak ana? Didilati kadal karo kodhok.
Mulane wong biyen iku kandha, kadal iku malati, kodhok iku malati. Tapi nek saiki kadal sing buntute ngepang larang regane. Kodhok niku lho didol kilon nggih lah. Lho lak siji ngene. Nek biyen kualat kadal. Iku tau bantu Kanjeng Nabi. Teracake ka ono. Tutup pamela. Subhanallah. Kaya ngoten niku setan abiyat ngotot. Ambek muring-muring ngandel karepmu, gak ngandel karepmu. Nah. Tibake ana cecek muni, cek. Mulane wong biyen niku nek ngomong peteng-peteng kono cecek muni ana maling. Lah ngoten. Iya Allah. Niki lakon. Kanjeng Nabi tenggene jero guwa niku namung kalih sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kanjeng Nabi rawuh teng mriku niku diarani guwa niku selamanya sudah ada penghuni yang ada di situ. Gini ku ula gede. Kanjeng Nabi sare sirai di bangku kali sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ula gede niku metu teka leng. Ngungkuli Kanjeng Nabi. Kena cahyane Kanjeng Nabi, ula niku sak donya paling mandi. Nggih. Apa sebabe? Ula niku didhawuhi malaikat Jibril alaihi salam, nggonmu saiki dirawuhi kekasih Allah Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awakmu sawano. Dadi ulane karepe sawan wong ula gak iso maca selawat. Lah ngoten nggih. Ula ya mesem ya gak iso, guyu ya gak iso. Isane mek kelet-kelet tok. Ula niki ngungkuli Kanjeng Nabi. Ula niki kelet-kelet oleh nuri Kanjeng Nabi. Dadi ula sing cospleng. Wong dicokot iku pokoke ije ana idune Kanjeng Nabi waras. Nek wis gak ana nang dibuntel ae. Ula. Bareng ula niki pun mlebu. Lengi ula ditutup kalih tungkae sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sahabat Abu Bakar Siddiq rodok breset. Dado dicokot nek aku, dicokot temen. Geblak semaput. Iku ula apa jenenge? Ula sing oleh wasiat teko malaikat Jibril alaihissalam. Ya diwekas, ya diweling. Malih ula sing mandi jenenge ula weling. Mulane ula weling niku nggone nggo peteng-peteng, nek ana wong gawa kupung ditutupi, dikira sinare Kanjeng Nabi karo nek wong nyuluh kodhok. Dadi teko sak monten lakone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak monten Abu Jahal oleh kepingin bunuh dumateng Kanjeng Nabi. Aku lho kali panjenengan iki dadi umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillahirabbil. Pemuka kula kali panjenengan disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.